Waosan cerkak kanthi irah-irahan srawung, anggitaning Aliskananda Safrina. Esuk iku durung udan, nanging langit katon padhang. Ing Désa Njaha, minggu pisanan saben wulan wis dadi tradisi kanggo nindakake kerja bakti bareng. Saka Pak RT nganti warga cilik, padha nggayuh sapu, pacul, lan adah kanggo ngresiki got. Resik-resik suket ing pinggir dalan lan nyapu balai désa. Pak RT, ya iku Pak Yono wis nyiapake daftar wilayah sing kudu ditata. Nalika kabeh wong wis kumpul, dheweke muni banter, "Nggih sedaya, monggo dinten menika kita nyambut gawe bareng. Sing jaler nyekel pacul lan arit, sing setri saged nyapu lan ngresiki kiwa tengen. Bocah-bocah aja mung dolanan wae, tulung melu ngusung suket." Warga padha guyub, ana sing guyon, ana sing semangat. Nanging ana uga sing ora katon rawuh yaiku Mas Joko, Butini, lan sawentara tangga liyane luwih milih lungguh ing warung kopi pinggir dalan. Nalika kabeh padha nyapu lan ngresiki, Lastri, salah siji ibu-ibu sing aktif, ngguyu pait karo tanggane. "Wah, yen ngene terus, sing ngresiki mung iki-iki wae. Sing liyane luwih seneng ngrumpi ning warung tinimbang ngresiki désa." Pak Darmo sing lagi ngusung resek banjur muni, "Ngene iki jenenge kerja bakti rasa separo, Mbak." Nanging sing ngabot tetep kudu kelakon. Bocah-bocah enom, kaya Ilham lan Rina, padha ngrasa kesel amarga kudu nyapu luwih akeh. Rina nggrundel, "Ngene iki kaya dipeksa dadi TKW désa wae, Mas. Wong liyane enak-enak ngopi, awake dhewe sing kringeten." Swara sambat iki banjur nganti ing kupinge Pak Yono. Dheweke banjur mung meneng lan terus ngawasi. Nanging ing atine, dheweke mikir menawa kahanan iki kudu dirampungi. Yen ora, rasa gotong royong iki bisa ilang. Rampung kerja bakti, kabeh warga sing melu dingklupukake ning balai désa. Pak Yono ngomong kanthi alon nanging teges. "Sedulur, kerja bakti iki dudu mung kanggo resik-resik. Iki kanggo nguatake peseduluran. Yen mung separo sing melu, liyane ora gelem, kabeh dadi ora imbang. Wong sing melu kesel, wong sing ora melu malah seneng. Kuwi ora adil." Ana kahanan kuwi meneng sedhela. Mas Joko sing biyen lungguh ning warung, katon isin lan banjur matur, "Nuwun sewu Pak RT, kula sadar menawi kula gampang alesan. Sejatine dudu repot, nanging males. Mugi wiwit dinten menika kula saged melu nyengkuyung." Butini sing biyen uga ora melu banjur nyambung, "Nggih, kula ugi. Yen kabeh melu, mesti luwih enteng lan nyenengake. Kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya." Warga liyane banjur padha gemuyu, rasa kikuk sirna. Ibu-ibu malah muni, "Yen wis kabeh kompak, ayo saben rampung kerja bakti padha mangan bareng, disuguhake sega liwet utawa tumpengan." Swara gemuruh setuju banjur muni saka kabeh wong. Miwit dina iku, kerja bakti ing Désa Njaha dadi luwih rame lan semangat. Wong-wong sing biyen ora melu saiki malih dadi sing paling dhisik tekone. Bocah-bocah uga luwih seneng amarga sawise kerja bakti bisa mangan bareng lan golek pengalaman anyar.